Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis ta'lim yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Yang kedua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyadul faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Alhamdulillah ya, tiba-tiba di malam hari ini kita termasuk menjadi pertemuan yang terakhir sebelum libur bulan Ramadan ya. Semoga kajian selama ini membawa barokah, membawa manfaat, membawa rahmat Allah Subhanahu wa taala, sehingga besok kita di bulan Ramadan mudah-mudahan bisa maksimal ya, di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala privat ya. Banyak-banyaklah baca Al-Qur'an sebagaimana dulu para ulama membaca Al-Qur'an di bulan Ramadan. Ya, dan jangan lupa pula ya, memberi takjil, yakni berbuka puasa nggih, meskipun hanya sekedar air minum misalkan nggih, karena itu akan menambahkan pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan. Banyak bersedekah dan lain sebagainya, banyak beramal intinya, karena di bulan Ramadan itu dilipat gandakan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan kita nggih tak terasa umur sudah tua nggih, asa tak delok jenggote wis putih. Iya, jenggote putih nggih. Jadi alhamdulillah nggih, ketika kita di dalam Islam itu tumbuh rambut yang putih nggih, itu nanti akan menjadi cahaya nggih di hari kiamat nggih. Dan menjadi cahaya nggih. Ya. Jadi rambut yang putih itu dilarang untuk dicabut nggih. Nek wong Jawa biasanya wong umum ini dijabuti, wani dijabuti. Padahal secara Islam nggak boleh itu dicabut. La tantifu nggih. Aja njabut sapa sira kabeh asyaiba ing wan itu. Ya, aja dicabut nek wanen. Sing isih ireng iki kaya Pak anu ya, isih akeh ireng iki. Jenggote putih. Wis ana putih ya. Rambut ora. Iya. Nek aku jenggot. Nek Narto ya wis ana sing putih itu ya. Ya anggere usia 40. Anggere usia 40 ke atas rata-rata wis putih. Tak delok iki rambutku wis putih kok. Meneh Pak Tris iku wis putih kabeh. Ini Pak Tris wis rata ya. Pak Suratman sik campur. 60 lebih. Nek Pak Suratman akeh jenggote sing putih, Pak Suratman ya. Masya Allah. Lah ini la tantifu nggih, aja njabut sapa sira kabeh asyaiba ing uwan nggih. Terus Nabi, ma min muslimin, tidaklah dari seorang muslim, yasyibu syaibatan, yang nggih, tidaklah seorang muslim yang memiliki sehelai uban nggih. Fil islami, di dalam Islam, sehelai uban. Iku wis pirang helai iku. Fil islami, di dalam Islam, illa kanat lahu nuron, kecuali nggih sehelai uban tadi akan menjadi cahaya yaumal kiamat, pada hari kiamat. Jadi di hari kiamat, riwayat Abu Dawud, hadis ini sahih nggih. Jadi di hari kiamat nggih, uban tersebut akan menjadi cahaya nggih baginya di hari kiamat. Jadi penerang. Asal dia itu mempunyai uban, dia dalam Islam itu. Ya, jadi alhamdulillah kita Islam kayak cilik sampai tua sampai uwanan bisa Islam itu. Jadi akan menjadi cahaya besok dari kiamat. Jadi semakin banyak uban, semakin cahayanya banyak itu. Jadi di hari kiamat itu cahaya itu banyak sekali, di antaranya bekas air wudhu jadi cahaya ya. Nah, terusan uban jadi cahaya. Doa kita nggih, ketika kita pergi ke masjid, Allahumma ij'al fi apa iku fi badani nuron dan lain sebagainya itu nggih. Wa fi qalbi nuron wa fi apa iku wakil lah anu niku. Nah, ketika kita mau baca doanya itu. Terus di akhir doa itu bahkan dikatakan Allahumma ij'alni nuron. Ya Allah, jadikan aku cahaya. Itu besok di hari kiamat kita itu bercahaya itu. Maka banyak-banyaklah ya, kita memperbanyak cahaya, di antaranya banyak berwudu ya. Dan juga apa uban dibiarkan, terus doa ketika pergi ke masjid itu ada doanya sendiri. Jadi doanya rangkep-rangkep pergi ke masjid itu. Ya, di antaranya doa minta cahaya itu ya. Cahaya dari kanan, dari kiri, dari atas, dari bawah ya. Jadikanlah aku cahaya seperti itu. Ya. Jadi terus kemudian ada hadis lagi nggih. Dalam riwayat yang lain, innahu nurul mu'min nggih. Sesungguhnya uban adalah cahaya orang yang beriman. Jadi man syaba syaibatan fil Islam kanat lahu nuron yaumal qiyamah. Ya. Itu riwayat Imam Tirmidzi juga nggih. Hadisnya juga sahih. Barang siapa yang telah beruban dalam Islam, maka dia akan mendapatkan cahaya di hari kiamat. Oh, uban ono kasih ate wong Jawa dijabuti wanen, wanen susah ra kaprah. Uban niku cara di dalam satu riwayat itu utusan, ya, utusan Allah untuk mengingatkan wis wayahe balik itu. Ya, wis wayahe balik. Nah, kita wayahe balik asline wis padha wanen. Nah, Masya Allah. Eh? Ora apa-apa disemir oleh. Sing penting gak ireng. Nah. Disemir warna apa itu, warna seperti warna rambut jagung, warna pacar ya, sing sing sunah beneran nih wes. Yang penting tidak hitam memang ya. Semir itu boleh. Nah, nek yo tapi yo ndelok keadaan, memang keadaan ning kene yo nek semiran yo ketok oh, preman-preman yo semiran yo mbah. Yo tapi ora apa-apa disemir nggih, ben wong ngerti nggih. Ora apa-apa, tapi nek ning masyarakat umum ya gak usah munda anu. Kan kabeh iki sunah pun dikerjakan tergantung keadaan di masyarakat. Nggih. Nek menimbulkan fitnah ya ndak usah gitu. Iya, wong sing paham koyo dhek nek tak sedia sitok tok wae terusan semiran merah ngono ya. Masyarakat. Ya. Ya. Iya. Aku tau roh dhisik iku tau kenal wong tuwek iku. Wong tuwek iku tak delok iki rambutnya ireng terus, brengose ireng terus. Aku aslinya yo ora curiga sebenarnya, aku guyon tok, tak kira ya ireng tenan gitu. Mbah, sampean rahasiane opo? Kok isih ireng terus rambute, jenggote ireng terus. Muring-muring le. Dikirane aku nyindir. Dikirane aku nyindir, ternyata disemir iku. Iya, ternyata disemir. Dikirane aku nyindir lho. Nah, dikirane aku nyindir muring-muring, tak tahu aku takok tenanan itu. Nah, wis tuwek kok wong ki rambutnya isih ireng ya, aku ngono takok tenanan lho. Tapi muring-muring deh. Sawenene aku. Alah, kapok aku. Ya ngono. Wah, ora sida tak ceramahi ya nyeneni dhisik. Cara kondo tak semir, cong, iki apik-apikan tak kandhani nek semir ireng haram ya. Urung-urung wis nyeneni aku kok. Iya. Itu peringatan gitu. Wa ja'akumun nadzir dalam Al-Qur'an gitu. Telah datang peringatan. Di antara peringatan yang pertama datangnya Nabi Muhammad SAW sebagai peringatan, yang kedua datangnya uban itu sebagai peringatan dari Allah Subhanahu wa taala itu. Termasuk utusan nih, utusannya Allah apa ya uban itu. Makanya kita harus ya sudahlah. Tak rasakno iki umur nek wis 40 ya beda kabeh rasane ning awak bareng ora koyo biyen. Iya, iki biyen ku mangan opo wae ngamuk iki sehat wae. Saiki mangan kejenthok ora bener sithik ya ora penak awak. Ngono nek kaya isih eko ngono isih gak patek krasa kejenthok rena-rena isih gak krasa ngono cah nom ngono iku. Eko umur pira kok? 22. Wis wani rabi turung. Nek calone iki kacek 3 tahun mbek kowe umur cah umur 18 sampe 19 lho. Cantik bocahe lho wis golek genane wis nakono aku terus nakono neh. Ya nek gelem rabi. Iya. Mben nang duwe foto cah Pak anu iku. Pak sapa? Pak Darjo iku. Geng wani tenan kok. Masya Allah kok. Wani lek kok wedi meneh. Bang israne pondok wae rabi ndek anak amal soleh. Iku ya amal soleh ngono iku kok. Nek gelem tak antono kowe kok. Ora gelem ya liyane. Sing gelem. Iya, genane nakokno neh. Piye no Kang Nidom? Ora tak takono ya. Aku pengen tapi ya kudune petuk bocahe dhewe bener-bener ndak dheke iku tenanan. Mari bocahe njaluke kan wong sing tenanan mari ngono bocah iku gak gelem wong ngamukan ngono lho. Masalah kan ning kono. Nek iya tak takoki bocah tak takoki sik tetepan. Engko aku no dadi kebobohan aku sing dijaluki. Nek wonge ternyata ra tenanan dalam arti manhaje ra tenanan kan ya aku sing kebobohan itu. Sing penting dia manhaje tenanan itu lho. Manhaj nih. Itu. Kemarin tok ndi kemarin ini? Iku lho anu omong wis fotokopi mbongkok diwaca mbok ora kaya fotokopi ku cilik ora tak gedhekno. Perkara ya piye kepepet nek gedhekno ya bayare ya larang dadi tak fotokopi cilik. Nek ra ketok iku kacamatanan kaya ning Jatirogo lho tak fotokopi cilik. Iya. Kinane tok ndi iki ya tok Al masalatur rabi'atu. Tsaniatu. Iya no lagi tok kono no. Masya Allah, kok saiki temen kinane iki. Oh, ya wis ora apa-apa ngobrol-ngobrol. Iki entek sakmene iki ya wis bar. Iya ya. Nek Pak Suratman wis bar wong ngisor iki kinane. Mas Suratman budal dhewean kok, ora ana kancane kok. Tak waca langsung tak barno kinane. Rada akeh iki. Rada akeh. Rada akeh. Saiki al masalatur rabi'atu paling. Karek kuwi biasane dioret-oret ngene, Ndom. Ki oret-oret endi? Saiki iki lho saiki. Berarti asmalatur rabi'atu saiki. Toh sali satu. Oh ya ngono. Al masalatu tsalihatu ta'wi masalah kang nomor 3 iku waktuha wektune salat gerhana ya ta. Waktuha min ibtida'il kusufi ila dhahabihi liqouli sallallahu alaihi wasallam. Waktunya, waktu utawi wektune nggih. Salat gerhana iku min ibtida'il kusufi nggih, dimulai dari nggih awalnya gerhana ila dhahabi sampai hilangnya gerhana. Waktunya itu nggih. Liqouli sallallahu alaihi wasallam karena dawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitum syai'an min dzalika fasallu hatta tanjaliya nggih. Idza ra'aitum min dalem nalikane ningali sapa sira kabeh syai'an ing sesuatu min dzalika sing mengkono-mengkono gerhana fasallu mongko salat sapa sira kabeh hatta yanjaliya sehingga terlihat apa atau nampak apa gerhana gitu. Waktunya yaitu nggih. Nanti gimana prakteknya seandainya nanti apa itu gerhana itu sudah habis kok kita sholat belum selesai ya dilanjutkan sampai selesai gitu. Dipercepat sholatnya ya. Kok ternyata waktunya belum habis kok sholatnya sudah selesai saya gerhana maka diperbanyak doa itu. Seperti itu. Karena waktunya memang mulai gerhana sampai habisnya gerhana. Apa sempal, Pak? Kersane lawange sempal kabeh iku. Wis ra nek dikancing iku wae kok. Anu dipangan totor lho ambek dipangan rayap. Al masalatur rabi'atu ta masalah kang nomor 4 iku kaifiyatuha nggih. Kaifiyah tata cara nggih salat gerhana wa ma yaqra'u fiha dan apa saja yakni surat yang dibaca di dalam salat gerhana. Wa kaifiyatuha nggih utawi kaifiyah tata cara salat gerhana iku rakaatane 2 rakaat. Di kaifiyah itu ada dua rakaat. Yaqra'u fil ula nggih, yaqra'u membaca fil ula ing dalam rakaat pertama jahron nggih. Hale banter. Dibaca dengan keras. Salat gerhana itu meskipun gerhana matahari maupun gerhana bulan itu dibaca gelak, dibaca dengan keras nggih. Lailan kana atau naharon nggih. Lailan malam nggih. Gerhana tadi malam, yakni gerhana bulan, au naharon utawa siang nggih. Itu dibaca keras. Al-Fatihah, baca Al-Fatihah, wa suratan tawilatan, dan surat yang panjang. Surat panjang itu surat apa? Surat Al-Baqarah, Pak, nggih. Al-Baqarah asline nggih. Dan atau yang sepanjang seperti surat Al-Baqarah. Asline ngono. Tapi nek ning kene kowe dadi imam misale terus maca surat Al-Baqarah, makmum ilang gitu. Wong sahabat Nabi iki biyen sambat kok. Sambat kedawan, keselen itu ning gone hadis itu. Keselen sampai surat Al-Baqarah bar makmum ilang. Ora nggone ning kene nek. Itu. Nah. Surat panjang nggih. Tsumma yarka'u tawilan, kemudian rukuk yang panjang juga. Tsumma yarfa'u, kemudian ngangkat, fayusami'u, baca sami'allahu liman hamidah wa yuhammidu wala yajudu, dan tidak sujud nggih. Sami'allahu liman hamidah wa yuhammidu, kemudian rabbana walakal hamd. Nggih, wala yajudu, tidak sujud. Bal yaqra'ul Fatihah, kemudian tetapi dia itu baca Al-Fatihah lagi gitu. Jadi bar rukuk ngadeg rabbana walakal hamd terus maca Al-Fatihah neh. Itu. Kita tahu melok? Oke. Tahu ya? Ya ngono to ya. Rukuk ping pindho terus lagi sujud itu loh. Ya. Satu rakaat rukuk dua kali, sujud dua kali itu. Jadi dua rakaat. Tapi ono kaifiyah lain, Pak, nanti kita bacakan di Bulughul Maram. Kaifiyah lain ada. Ya, ada bahkan ada yang rukuknya 6 kali. Nah, iya, tapi ada kaifiyah itu ada gitu. Wa suratan tawilatan ya, dunal ula, dan yang kedua ini juga baca Al-Fatihah, baca surat tapi tidak seperti yang pertama, lebih pendek lagi gitu. Jadi bacane lebih pendek lagi gitu. Tsumma yarka'u tsumma yarfa'u, kemudian seperti lagi diulangi, tsumma yasjudu sajdataini tawilataini gitu. Kemudian dia apa itu mengangkat nih, sami Allahu liman hamidah lagi nih, baru setelah itu lagi tsumma yasjudu sajdataini tawilataini, kemudian sujud yang dua sujud tersebut sujud yang panjang nih. Terus lagi kemudian tsumma yusolli tsaniyah, kemudian lagi sholat yang kedua kal ula, rakaat kedua seperti rakaat pertama itu. Lakin dunaha, tetapi tidak rakaat pertama tadi, fi kulli ma yafalu, pada setiap apa yang dikerjakan, baik baik apa itu baca suratnya, nggih, berdirinya, nggih, rukuknya itu lamanya tidak seperti yang pertama, sujudnya lamanya nggak seperti, dikurangi itu. Jadi yang paling lama yang pertama paling lama tadi seperti baca surat Al-Baqarah lamanya. Terus setelah rakaat kedua nggih, iku lamanya dikurangi itu saja nggih. Tapi nek ning kene ora usah kuwi ra apa-apa, disesuaikno keadaane makmume lah. Sing penting sah. Iku sunahnya, pahalane gede nek gelem ngono, ngono tok. Sunah itu bukan wajib, Al-Baqarah bukan gitu lho. Halata ka haditsul ghasyiyah wis kuwi ambek sabis marabbikal ala wis beres nek ning kene. Iku wis krasa dawa wong umum. Gitu. Meneh nek wong sing awake ra patek sehat malah krasa kedawan isian iku wae kan. Tsumma yatasahhad, kemudian tasyahud wa yusallim, kemudian salam, kemudian salam gitu nggih. Iku ono sing anu, Mbak. Hmm? Sing amalno dalile mbok piye, Mbak? Napa? Iku anu, Mbak. Fatihah pisan. Terus? Surat terusan itidal meneh. Iku maca langsung surat, Mbak. Gak ono Al-Fatihah ya? Ono Al-Fatihah, Mbak. Dan soalnya ngomong anu ning dhek nafsiri anu. Sumayar kang tawilan. Iya. Yaqra'u anu. Oh, ana sing ngono. Iya, sing ngono. Langsung surat ke Al-Fatihah. Nek jenengan prakteke Al-Fatihah. Aneh Fatihah. Cekak loro. Masalahnya kan itu yang jadi masalah kan memang dia mungkin itu pikirannya kan satu rokaat kan, berarti Al-Fatihah pisan tok gitu. Nah, Kita baca surat yang panjang. Iya. Tapi nek ning kitab disebutkan Al-Fatihah ini tak carikan no ning gone Bulughul Maram ada iki. Bulughul Maram salat apa itu? Salat grono ya. Tak golekano. Wah, iku penting iku. Kaifiyahe Nabi nggih. Oh iya. Oh, gak ono ning kene, gak ono juga. Ning kene kaifiyahe gak ono juga. Iya. 99. Aku malah lagi anu. Ning kene ning gone kitab iki ono anu nih. Ono Al-Fatihah dulu nggih, baca Al-Fatihah neh nggih. Lho, bal yaqra'ul Fatihah kan ning kene. Ya. Tidak sujud tapi langsung baca Al-Fatihah lagi, terus baca surat yang panjang lagi gitu loh. Nah. Nek prakteke ning kene ya ning gone masjid nggonku kene anggere ana salat gerhana ya ngono, baca Al-Fatihah. Iya nek sing. Jadi satu rakaat baca Al-Fatihah ping 2, baca suratnya juga ping 2, rukuke ping 2, satu rakaat itu gitu. Ping 2. Iya. Mboten sujud. Eh, urung, engko nek wis maca ping pindho, rukuk ping pindho lagi sujud. Sujudnya ping pindho pancet seperti salat setiap rakaat kan sujudnya 2 kali saja itu. Nah, seperti itu nggih. Jamaah, Pak. Eh? Jamaah. Itu pas terakhir nembe sujud nih, gini. Ndak le. Gini loh ya, prakteknya ya. Allahu Akbar nih sampean gak praktekno dhewe mungkin pusing ini terangno. Allahu Akbar kan? Terus baca Al-Fatihah kan? Terus baca surat. Terus ruku. Terus ngadegnya sami Allahu liman hamidah. Robbana walakal ham kan? Langsung maca Al-Fatihah neh. Oke langsung sujud. Nah, langsung maca surat neh, terus lagi sujud. Setiap sak rakaat ngono. Jadi setiap sak rakaat 2 rukuk, 2 sujud gitu loh. Ndak golekno liyane neh. Tapi nek ora ono wong jamaah salat dhewe. Wallahu alam prakteke iku jamaah. Nggih iku. Ono khotbah bareng. Berarti baca Al-Fatihah wau nembe rukuk malih. Bar Al-Fatihah surat sik. Surat sik. Rukuk. Terusan berdiri lagi, Al-Fatihah lagi, surat lagi sujud gitu loh. Aku wis ping pira ning kene wis berkali-kali kok ning kene. 3 kali mbuh 2 kali mbuh 3 kali wis pernah mengadakan. Bacaane sir. Bacaane yo gak sir to. Jar. Soale geknane iki sir. Heeh. Ya. Meko rino. Nah. Aku nek tak enteni. Iya, sujud. Iya, dianggap kok dhuwur ngono. Iya, dianggap. Iya, salat siang kan memang umumnya nek salat malam itu dikeraskan, jahar salat siang itu sir itu. Dia digebyah-gebyah gitu. Tapi nek menurut para ulama nek untuk salat baik salat gerhana matahari maupun gerhana bulan itu di siang hari pun jahar. Ya sebagaimana salat istisqa. Istisqa juga jahar. Terusan salat Id kan juga di siang hari juga jahar seperti itu. Ono ngono iku ya. Ya ono wae. Surat-surat anu ra banter kok. Yo, iki hadise ya nek jahar masalah jahar ya. Wa an Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam nggih. Diriwayatkan saking Ibunda Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku jaharo nggih banterake sinten Nabi fi salatil kusufi ing dalem salat gerhana matahari kusuf matahari berarti kan rino. Itu lho. Nah, bi qiraatihi kelawan macane Nabi nggih, macane dibanterno nggih. Fa shalla mongko salat sinten Nabi arba'a rakaatin nggih, 4 rukuk nggih. Fi ini ing dalem rong rakaat, dua rakaat empat ruku. Wa arba sajadatin lan empat sujud gitu. Muttafaqun alaih gitu. Nah, seperti itu. Jadi memang dalilnya itu mungkin Imam Gono ora ngerti iku ngono lho. Dikirane nek rino ya tetap sir itu. Tapi hadisnya ning ngene Bulughul Maram disebutkan seperti itu nggih. Jadi Nabi itu menjaharkan nggih, membaca jahar nggih, bacaan Al-Fatihah dan juga bacaan suratnya di sholat gerhana matahari gitu ya. Kusuf itu gerhana matahari, khusuf gerhana bulan. Maknanya sama-sama gerhana. Tapi nek matahari diarani kusuf, nek bulan diarani khusuf gitu ya. Terus kemudian ya, wa fi riwayatin lahu, dan riwayat kedua Imam Muslim, fa ba'atha munadiyan, utawi lafat fa ba'atha ngutus sinten Nabi munadiyan ing wong sing undang-undang nggih, yunadi nggih. Munadiyan yunadi nggih, kang undang-undang sapa wong sing undang-undang dikongkon ngundang piye? As-sholatu jami'ah itu. As-sholatu jami'ah. Undange ngono. Jadi as-sholatu jami'ah iku ketika kita cari itu adane di sholat ini, sholat kusuf, sholat gerhana iki. Makanya seandainya di sholat-sholat yang lain misalkan yang enggak sholat wajib kok orang ngundang as-sholatu jami'ah, ya itu kita maklumi karena ada dalil di sholat kusuf. Meskipun enggak ada dalil khusus, misalnya di sholat hari raya itu enggak ada dalil khusus, enggak ada. Bahkan neng gone sholat hari raya itu ono dalil khusus yang mengatakan Nabi tidak mengucapkan apa-apa itu. Jadi gak mengucapkan apa, langsung sholat itu. Oh, jadi para sahabat dan Nabi nggak ada ucapan as-sholatu jami'ah, nggak ada. Maka riwayat-riwayat itu memang detail loh sebenarnya ya. Ya meskipun mereka memakai, kita ya memaklumi, memang sholat sunnah itu dari awalnya dulu sebelum ada adzan panggilannya ya sholat jami'ah masalah gitu loh. Ya. Sholat jami'ah gitu. Utawi sholat itu jami'ah jamaah gitu. Ya ini utawi sholat yang dikerjakan ini adalah sholat jamaah gitu cara Jawa ini. Ayo sholat jamaah ngono ya kena, terserah lah. As-sholatu jami'ah utawi sholat iku jami'atun jamaah gitu. Itu nggih. Kaifiyahnya hampir sama ya, di dalam riwayat An Ibnu Abbas ya hampir sama nggih. Kita bacakan sing hadisnya langsung aja nggih. Ya yakni An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala nggih, in khasafat nggih. Gerhana apa asyamsu srengenge ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasholat mongko salat sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqama mongko jumeneng sinten Nabi kiaman kelawan ngadeg tawilan kang suwi. Nahwan min qiraati suratil Baqarah nggih. Ing dalem kira-kirane maca surat Al-Baqarah. Berarti Nabi memang di waktu itu nggak baca surat Al-Baqarah, tapi lamanya yang dibaca seperti lamanya surat Al-Baqarah. Bisa seperti itu, nggak harus surat Al-Baqarah itu. Tsumma raka mongko nuli ruku sinten Nabi rukuan kelan ruku tawilan kan dawa, kemudian ruku sing dawa. Tsumma rafa kemudian ngangkat faqama mongko jumeneng sinten Nabi kiaman kelawan jumeneng tawilan kang dawa ngadeg suwi nggih. Huwa dunal qiyamil awal nggih. Ngadege mau gak ngadeg kaya sing pisanan, ngadege rada cedhak, gak terlalu suwi. Tsumma raka rukuan kemudian ruku nggih. Sinten Nabi rukuan kelawan ruku tawilan kang dawa, ruku ya suwi nggih. Wa wa utai ruku sing kedua iku dunar ruku awal beda ambek ruku sing pertama, rada suwi tapi rada ndek dibanding pertama. Tsumma sajada mongko sujud sinten Nabi, tsumma qama mongko nuli jumeneng sinten Nabi kiaman kelawan jumeneng tawilan kang dawa ngadeg dengan ngadeg yang panjang gitu. Wa wa utai Nabi iku dunal kiame sing kedua ini, berdirinya sing rakaat kedua dunal kiamil awal lebih pendek dibanding apa? Ngadege sing rakaat pertama. Tsumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa dunar ruku'il awal seperti tadi gitu. Dunar ruku'il awal gitu. Kemudian Nabi ruku yang panjang tapi tidak seperti ruku yang pertama. Tsumma rafa'a kemudian Nabi ngangkat faqama mongko jumeneng Nabi kiaman kelawan ngadeg tawilan kang dawa sama seperti tadi. Huwa utai qiyam dunal qiyamil awal tidak seperti huwa utai qiyam iku dunal qiyamil awal tidak seperti apa itu berdiri yang pertama gitu. Jadi seperti itu terus gitu. Tsumma raka'a ruku'an tawilan, kemudian ruku yang panjang, wa huwa dunar ruku'il awal, ruku'e juga tidak sepanjang yang pertama. Tsumma rafa'a ra'sahu, kemudian Nabi ngangkat kepalanya nggih sirahe Nabi, tsumma sajada, mongko nuli sujud sinten Nabi, tsumma sarafa, mongko nuli bubaran sinten Nabi. Waqad injalat, mongko teman-teman pulih apa asyamsu srengenge. Selama itu setelah selesai srengenge wis pulih gitu. Wis pulih. Nah, makanya memang waktunya sholat antara srengenge mulai apa mang gerhana, mulai dimakan gerhana sampai srengenge pulih kembali. Makanya para ulama mengatakan kalau seandainya sholatnya sudah selesai, matahari ini atau bulannya belum pulih, maka disuruh memperbanyak doa nggih, sebagai pengganti sholat tadi nggih. Karena sholat itu juga doa. Kalau wis salam ternyata srengenge ini isek gerhana, maka perbanyak doa. Utawa kok isek sholat kok srengenge ini wis padang, maka sholatnya dilanjutkan tapi dipercepat seperti itu. Fa khotoba, terus iki fa khotoba mongko nuli khotbah sinten Nabi nggih. Fa khotoba mongko nuli khotbah sinten Nabi annasa ing masyarakat. Nabi khotbah terhadap masyarakat, yakni manusia, yakni para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ngono. Muttafaqun alaih wal lafdzu lil Bukhari wa fi riwayati lil Muslim. Ana riwayat Imam Muslim. Sholah hina kusifati syamsu thamaniya rakaatin nggih. Sholat sinten Nabi hina nggih. Enten makane kusifat nggih. Gerhana apa syamsu srengenge thamaniya rakaatin ing 8 rakaat, 8 rukuk. Rukuk ping 8 fi arba'i sajadatin, sujude pancet 4. Jadi rukuke malah ping 8, Pak. 2 rakaat rukuke ping 8. Oh, ya keselen ngitungi kayaknya P3. Makanya ono praktek, ternyata ono kiai praktek aneh-aneh dewe-dewe wis biasa wae ngono. Encen riwayate dewe-dewe ngono. Enek sing kadang pengen sensasi nganggo sing iki ya sak karep ngono. Nggih. Jadi 8 rakaat nggih fi arba'i sajadatin, sujude ukur ping 4 pancet. Jadi 2 rakaat, 8 rukuk, 4 sujud. Ya. Boleh juga itu. Lafat Imam Muslim ini. Lafat Imam Muslim, lafat Imam Bukhari itu tadi keterangane tentang rukuk dan sujudnya tadi yang panjang tadi lewat Imam Bukhari nggih. Wa an Ali radhiyallahu anhu mithlu dzalik nggih. Riwayat Imam Ali, Sayyidina Ali seperti itu nggih. Wa an Ali naniku saking riwayat Imam Ali, ya Sayyidina Ali iku mithlu dzalika utawi mengkono-mengkono hadis al-madhkur persis gitu. Walau lan iku kedua Imam Muslim an Jabir, dari Jabir. Sedangkan riwayat Imam Muslim lain lagi dari Jabir radhiyallahu anhu, ada lagi riwayat Imam Muslim yang tadi riwayat Imam Muslim juga berapa tadi? 8 rukuk dalam 2 rakaat dan sujudnya 4 sujud. Ya. Terus kemudian riwayat Imam Muslim meneh saking Jabir, salat sinten Nabi sita rakaatin ing 6 rakaat, 6 rukuk. Bi arba'i sajadatin 4 sujud. Duh. Beda lagi. Jadi maka sebenarnya boleh 4 rukuk, boleh 6 rukuk, boleh 8 rukuk, boleh. Iya sing 6 iku ya isih anu, ora lali lah. Ya, nek wis 8. Nek makmume ora paham, ora diterangno sik saurunge salat, wong iki kok ora nang barbar iki ngono. Lah nek macane amestara-amestara suwike ya suwi Pak iku malah. Ora sida melok. Sahabat Nabi ki biyen ape ra sida ya ora wani jamaah sak nggurine Kanjeng Nabi yo. Bayangkan ora Kanjeng Nabi jamaah nggurine Kanjeng Nabi yo. Mosok ape memutuskan diri to piye. Nah, ning kiai kene ngono tinggal-tinggal ngono menawa ngono. Ora apa-apa ning Nabi tinggal ya. Ora wani. Nek kiai ngono nyonine sek kalah tinggal wae ngono. Wong kiai saiki rata-rata ra patek nyonine masyarakat kok. Beda mbek kiai-kiai dhisik. Ah masyaallah, masyarakat mbek kiai dhisik hormat tenan, mbek kiai saiki cengengesan kok. Karena dulu ilmune kan teko kiai, saiki kan akeh sumber. Sik gak sing jadi masalah nek tak delok. Itu karena dulu kiai itu ilmunya diamalkan itu loh. Kiai sekarang, kiai saiki biasanya ya kayak aku bareng ini meno akeh omongnya tapi kurang amale gitu loh. Akeh omongnya kurang amale, bedane ning kono. Wong nggih biyen kiai nggih biyen justru pinter nek dari segi ilmu, kadang pinter kiai saiki, dari sisi ilmu loh ya. Tapi dari sisi amalan jo takok itu loh. Angger untuk ilmu pasti diamalkan dan wonge temen-temen tenan, ora doyan cara mono. Nek kiai saiki kadang cek doyan harta apa iku jenenge iku? Harta yayasan wis cek doyan, nek biyen ora mikir yayasan-yayasan, ora mikir. Kaya Mbah Misbah itu, Mbah Misbah iku wong nggih biyen Mbah Misbah iku anu wae, apa, promosi apa jenenge cara saiki, iklan apa lek ngono iku? Apa leh? Golek anu lho, golek murid ngono lho, apa jenenge? Pasang iklan ngono apa? Promosi. Ning ngarani gak ngono, ning ngarani ya piye ya? Gak, ngono ku ora gelem pokoke ning Heeh. Enek arane je, aku kok lali cah. Mbah arane apa? Pokoke ora gelem ngono iku. Gampangane wong bersih tenan, wong temen tenan, wong resik tenan lho. Seperti itu kiai kiai biyen, mulane kaya Mbah Misbah iku mbah piye-piye semua orang hormat itu loh. Hormat tenan, kabeh wong hormat, bahkan kiai-kiai hormat itu. Bantuan pemerintah tolak. Eh. Biyen oleh bantuan kok pemerintah wae moh kiai kiai biyen. Oh, wedi tenan, wedi syubhat. Bahkan yo tak ceritani, kakakku kan termasuk anak kiai ning kono, kakak kakak IP ku. Ape mergaene rumah sakit negeri diangkat karo pemerintah iki lho, ora oleh gitu. Saking nek ngarani ora oleh mangan syubhat anake. Dia kan ya syubhat iku bayarane iku sapa ora iku sing ngono. Kiai biyen iku. Nek saiki yo nggawe proposal kok. Nggawe proposal wae ngono iku engko kiyaine isih melok nganggo nggo tuku mobile isih ngono. Pentarisan pondok lah jare ngono. Ngono kok. Ambek kiai biyen yo adoh he ngono. Lah ya sembuh lah jamane kan ngono. Tapi resik tenane anu nek iya, tapi ora kabeh kiai cah, ora kabeh kiai cah. Ono kiai sing resik tenan kaya Mbah Maimun Zubair. Kaya Mbah Maimun Zubair iki jarene malah apa iku anake nganggo listrik ning pondoke dhewe beliau melok bayar listrik kok. Mergo alasane anakku yo melok nganggo listrik gitu. Beda wis sing ngono ku. Ya, Cah. Beda, Cah. Ya, sing kiai ngono delok kaya Mbah Mun ngono sing model ngono iku dihormati wong akeh. Ngono gitu. Ndelok-ndelok kiyaine ya. Tahun mau kaji Mbah Mun. Ya iyalah. Dihormati, sapa gak ngurmati Mbah Mun Zubair di antara para kiai? Semua kiai menghormati beliau karena beliau memang juga bersih itu loh. Dari sisi amaliyahnya bersih beliau, dari sisi itu harta-hartanya juga bersih. Amplope ra tau dienggo dhewe kok. Didhewekno dhewe, dadi amplop disangoni wong iki didhewekno dhewe. Ngono ngantekan. Saking moh mangan mergo apa? Kaya Gus Babar kan muni lek wong acara ngono lho, acara-acara misalnya masjid nggawe acara ngundang kiai ngono kan panitia jengkeran kan dhuwit masjid sing dienggo. Iya toh? Dhuwit masjid lho iku jengkeran. Piro iki anune? Iku dhuwit masjid sing dienggo. Dhuwit amal jariyah lho. Mulane kiai nek sing kiai tenan kadang sik mikir iki halal apa ora, kadang sik mikir ngono dekne ngono lho. Kadang dienggo disumbangno neh dienggo bangun pondoke dhewe, dadi ora dienggo dhewe kan ngono kiai ana sing sebagiane memang ngono. Lah wong ngene iki lho insyaallah bersih gitu loh. Dan wong ngono ku angel gitu. Kan ngono memang. Iya le. Kita harus adil menilai seseorang gitu. Nah, duit masjid tuh dienggo kuwi. Iya. Beda lho nek seandainya panitia iku nggawe acara dhewe. Iki ape ana kiai misalnya atau ape ana ustad gitu. Ayo donasi untuk memberi apa iku? Memberi gampangnya jatah bensin kanggo ustad atau kiai iku beda. Bukan dari amal kotak masjid itu loh. Nek umumnya kan ndak toh. Kotak masjid, mulane kotak masjid. Iya kotak masjid le. Nah, maka iku kotak masjid, engko amplope gedhe. Sak budalane 2 juta, kadang nek sing 5 juta. Sing konggone etanku genane iku nekakno ngene iku 10 juta. Lah dhuwit 10 juta nang kas-kas masjid muk kuromong pirang. Sak jam. Mau padha ra akling-akling kok kiyaine. Kiyaine mikir nek kiai sing tenanan lho ya, mikir iki. Gak cucuk lah cara ngono. Iki halal to ora ngono lho maksudnya itu lho. Halal to ora iki dhuwit masjid ngono lho. Maksudnya ngono nek dhuwit pribadi jelas. Misalnya ana wong sugih, ya wis aku sing bayari beda. Masalahnya duit masjid itu loh. Nah, ngono kula ya dipikir lho kiai lah. Ini sing kiai temen tapi nek kiai biyen malah ora mikir ngono kuwi, malah ora mikir amplopan. Kayak Mbah Misbah dia diambungi tangane anggite emoh kok. Wong apik mari. Ban. Tok ndi mang ya? Tak golekno neh ya. Enam, ana sing 6 rukuk, pira mang? 6 rukuk ambekan 4 sujud. Sujude pancet, Pak. Nggih, sujud anu nggih. Heeh. Normal kok. Iya. Terus lagi nggih. Wali Abi Dawud, kedua Imam Abu Dawud, an Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu salat sinten Nabi utawi lafadz nggih, salat sinten Nabi, faraka mongko rukuk sinten Nabi khamsa rakaatin, rukuk ping 5, Pak. Ya. Jadi riwayat ana rukuk ping 4, ana rukuk ping 5, ana rukuk ping 6, ana rukuk ping 8 nggih. Nah, ping 7 gak ana riwayate. Aja gawe ping 7. Barak Ping genep. Ora jek ana sing ping 5 ini jek. Iki faraka khamsa rakaatin. Riwayat Imam Abu Dawud, Nabi ku rukuk 5 rukuk itu. Piye Mas Sam? Berarti rakaat pertama 3, rakaat kedua. Iya, ya mbah. Ya 2 Pak kita. Apa sing terakhir? Nah, terserah nggih. Ya mestine sing pertama sing 3, Pak. Wa sajdan sujud, sajdane sujud. Oh, enggak ngono iki. Faroka mongko rukuk sinten Nabi khamsa rakaatin kelawan 5 rukuk nggih. Wa sajdan sujud sinten Nabi sajdane 2 sujud. Berarti 1 rakaat. 1 rakaat 5 rukuk, Pak. Itu loh, 1 rakaat 5 rukuk, keliru nggih. 1 rakaat 5 rukuk 2 sujud itu. Wa fa'ala lan agawe sinten Nabi fi tsaniyati ing dalam rakaat kedua mithla dzalik ngumpamane iku mau. Berarti nek dihitung dadi 10 rukuk, Pak malah. Nah, itu lho urung bar dhisik kok. Aku dhewe yo lali genane wis suwe maca iki kok. Oh, malah 5 rukuk. Oh, iku 1 rakaat itu. 2 sujud. Maka nek 2 rakaat berarti 10 rukuk nggih. Jadi rakaat kedua beliau juga seperti itu. Masya Allah. Ya nek awak dhewe kesel tenan ya. Mulane ning riwayat-riwayat itu sahabat itu sampai capek. Sampai capek ngenteni bar iku. Sahabat Nabi lho iku krasa capek. Meneh awak dhewe munggo. Ya sing Heh? Ingkang 4 6 niku 8 rukuk niku nggih 1 rakaat. Mboten. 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 Nek cuma Heeh. 5 rakaat. Jadi 8 rukuk itu 2 rakaat. 8 rukuk 4 sujud. Terusan yang tadi 6 rukuk 4 sujud itu juga 2 rakaat. Nek sing iki 5 rukuk ini 1 rakaat. Maka dilanjutkan wa fa'ala fi tsaniyati. Nabi melakukan lagi ke rakaat kedua seperti itu. Berarti rakaat kedua juga 5 rakaat, mbekan sujudnya 2 rakaat. Berarti sing riwayat Imam Abu Dawud ini berarti Nabi rukuk di 2 rakaat itu rukuk 10 rukuk gitu. Tetap sujudnya pancet 4 sujud gitu. Lafadznya karena berbeda saja. Dan sholat ini nggih, di dalam riwayat Imam Baihaqi sholat-sholat seperti ini itu menurut Imam Ibnu Hajar digabungkan dianggap sebagai sholat bencana, seperti ada bencana gitu. Jadi seolah-olah kan ada bencana itu. Maka itu kan gerhana itu menakut-nakuti orang ya. Seolah-olah terjadi bencana itu. Maka sholat ini termasuk sholat bencana. Jadi sholat bencana itu ono syariate Pak, sholat bencana itu. Gempa bumi ku ono sholate. Gum tak kurung to ya. Iku sing gerhana anu balik bencana iku sing. Ya, gerhana iku maka oleh Imam Ibnu Hajar kan digabungno ning kene dadi salat gempa bumi nggih. Salat ana lindu gempa bumi iku Dekek ning gone bab salat gerhana. Karena sholat gerhana ini diidentikan dengan bencana. Khawatir terjadi sesuatu tentang adanya matahari di anu itu, gerhana itu. Kan di dalam riwayat kan Nabi mengatakan menakut-nakuti hambanya Allah itu dengan adanya gerhana. Dan menakut-nakuti bukan hanya dengan adanya gerhana saja, dengan adanya gempa itu juga menakut-nakuti hambanya. Maka gempa ini juga ada sholatnya. Hadisnya hadis hasan ya. Jadi wa anhu lan sangking nggih. Ibnu Abbas nggih, diriwayatnya saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annahu satemene Nabi iku salat Nabi fi zalzalati ing dalem onoe gempa nggih. Sita rakaatin ing 6 rukuk wa arba sajadatin lan 4 sujud. Salatnya seperti salat gerhana. Salate. Jadi salat ono gempa iki salate kaya salat gerhana. Terus kemudian waqala lan matur sinten Nabi nggih, dawuh sinten Nabi hakadha nggih. Hakadha nggih. Hakadha ya kaya mengkene iki iku salatul ayati, salat pira-pira tanda kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Salat tanda kekuasaan Allah ya seperti ini. Lindu termasuk tanda kekuasaan Allah ya, menakut-nakuti hambanya. Dan juga apa itu? Gerhana juga tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Oh, ternyata ono salate gitu. Jadi ono lindu ono salate. Nah, mungkin ya nek kena lindu omahe hancur kabeh terus salat mungkin segera diperbaiki lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa jadi seperti itu. Kan termasuk musibah itu. Jadi salat sendiri niku pas. Wallahu taala alam nggih. Sendiri juga bisa mungkin, tapi gak ono riwayat jamaah nek kanggo lindu nggih. Pokoknya Nabi pernah sholat oga jamaah bersama sahabat gitu. Karena sholat sunnah itu memang juga boleh berjamaah kok. Secara umum itu kita lihat itu banyak sebagai sholat duha sendiri yang selama ini nggak berjamaah juga ada syariat jamaahnya, sebenarnya boleh jamaah. Ya, jadi sholat duha itu kemarin kan aku ngomong-ngomong MUI daerah kene kan bahas tentang sholat duha berjamaah. Iku dalile opo kan gampangane ngono. Cerita tentang dalile opo sholat duha berjamaah itu. Nah, ternyata setelah dicari-cari dalilnya itu ada itu. Nah, kan itu dipermasalahkan itu. Yang sebagian ini dalam rangka ngajari bocah sekolah kan ngono. Kan sholat jamaah ning sekolah ning pondok ini lho. Jamaah duha ngono lho. Iya, sekolah SMA itu. Alasannya mengajari anak agar sholat berjamaah. Ternyata ada dalilnya. Dulu Nabi Muhammad SAW pernah sholat di waktu duha berjamaah bersama sahabat Nabi Muhammad SAW. Maka itu dianggap sebagai ya sholat duha boleh berjamaah. Artinya sholat sunnah di waktu duha itu. Nabi ketika itu kan di waktu duha, ya, ada sahabat yang ingin tempat rumahnya dibuat untuk pasolatan itu. Nabi kon sholat neng kono itu. Nah, maka ketika waktu duha itu Nabi sholat terus diikuti oleh sahabat yang lainnya, maka itu dianggap sebagai dalil bahwa bolehnya sholat duha berjamaah. Jadi sholat sunnah di waktu duha, arane sholat duha ngono itu asline. Ya, itu. Maka ada dalilnya. Jadi sebenarnya nanti sholat lindu ini pun sebenarnya kalau kita ikutkan keumuman dari sholat sunnah, maka juga boleh berjamaah. Sebagaimana sholat taraweh juga berjamaah, sholat tahajud juga boleh berjamaah, kan sama sebenarnya, boleh saja gitu. Tapi nek jare Gus Bah aja ngadakno gerakan sholat tahajud berjamaah, ora usah kan ngono. Ning rekamane sing dhisik iku. Rawal Baihaqi wa dzakara Syafi'i an Ali bin Abi Thalib mithlahu. Jadi Imam Syafi'i juga menuturkan nggih tentang salat lindu nggih, salat gempa ini nggih dari Ali bin Abi Thalib nggih, seperti ini juga duna akhiri nggih. Nah, seperti itu. Maka ternyata ada ya sholat ono gempa gitu. Nanti jam piro iki San? Gak nggo jam aku. Jam piro lit? Iki reka anune fotokopine ya entek wae jere. 8.30, Mbak, ya. 8.30 nggih. Wis ora apa-apa, tinggal ngobrol-ngobrol aja karena ini pertemuan terakhir ya. Ya sudah sampai di situ saja nggih. Yang penting kita ingat nggih bahwa kita ini sudah berubah nggih, maka perbanyaklah amal ibadah terutama besok di bulan Ramadan ini sehingga kita apa itu tidak menyia-nyiakan kesempatan yang ada. Semoga kita sampai bulan Ramadan karena kita nggak tahu bisa jadi besok kita meninggal juga nggak ngerti. Ya, sebagaimana kemarin itu temenku ning nggone TikTok itu ono sing meninggal, bakulan itu tiba-tiba meninggal gitu saja. Ya, seperti itu nyawa itu ya. Kita nggak tahu kok. Ya. Jadi semoga kajian Mbak barokah bermanfaat. Saya karek ngobrol-ngobrol kita gampangnya reunian lah. Perpisahan. Perpisahan sebelum libur nggih. Adapun materinya dilanjutkan besok saja. Terus kemudian setelah materi ini bab sholat kusuf ini belum selesai nggih materinya sholat kusuf. Sholat gerhana belum selesai, nggih. Selesaikan besok saja nggih. Setelah itu bab masalah jenazah insyaallah taala nggih. Semoga kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula akhiri minta maaf sebesar-besarnya ya sebelumnya karena kita mau libur panjang nggih. Kula akhiri subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.